Aji Candra Birawa nalika semanten wujud yaksa setunggal menawi pinerjaya saben rah ingkang tetes wonten ing Bantala dadi wujud yaksa saka 1 dadi 5 10 50 100 500 Tegal Kurukasetra kebak Candra Birawa. Surak mawurahan manengker gumuruk samya alok yen to Begawan Durna gugur madyaning pabaratan sinabet curiga jangganing dening Sang Trusna jumena tugel tel mestaka dienggo bal-balan dipun soraki sangganing para wadyabala sak Tegal Kurukasetra nglumpruk tanpa daya Sang Duryudana. Bapa Durna Bapa Durna Prabu. Prabu. Bersasap sampun pupus bayu kang dabis mboten nggadhahi kegiatan. Menapa Rama Prabu mboten mangertos lampan Tegal Kurukasetra? Kula ngertos nggih, kula ngertos. Ing majeng wonten ing pabaratan Senopati Ngastina Begawan Durna sakmangke sampun kapuwing Rana Madyalaga gugur wonten ing madyaning pabaratan. Kula sampun matur wangsul wangsul pitungane wong perang menika namung menang menapa kalah. Dipun getunana boten badhe gesang malih Begawan Durna sampun titi wanci pinesti telas tulising pandhita ing Sukalima. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan Rama. Kula sampun boten nggadhahi kegiatan. Tasih nggih. Ingkang Rama ing Mandaraka nggih. Kula aturi lenggah ingkang jejeg anak kula ing Astina. Menapa dipun ngendikan Rama Prabu menika menapa kepara saestu lair batos kula menika wong tuwa. Kula nek matur ora bakal mencla-mencele kaya banyu tumumpang godhong sentrik. Kula menika ngrumangsani wis titip daging setampel getih setetes. Kamuktenipun anak kula Banowati menika badhe kula totohi nganggo bandaning salya ingkang larang dewi inggih menika nyawa kula. Menika saestu. Prepatukan anak Prabu mboten pitados. Samangke kula aturi nengga wonten ing madyaning Tegal Kurukasetra namung keparenga kula nyuwun wekdal sawetawis. Rama Prabu badhe menapa? Kula nyuwun wektu sedhela mawon kula tak bali teng Mandaraka. Kula tak pamit Kalistiawati nggih Pujawati. Rama Prabu. Samenika sampun surup surya benjang-enjang kula kudu kepengin Rama Prabu sampun ketingal nitih rata Kasinopaten. Menawi ngantos benjang-enjang kula menika mboten ketingal wonten Tegal Kurukasetra, kula aturi ngasta obor Mandaraka kula aturi besmi. Inggih, matur sembah nuwun. Kula nyuwun pamit nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Kula nyuwun pamit titip anak kula Banowati. Titip anak kula Banowati. Rama Prabu kedah unggul madyaning pabaratan. Inggih, kula badhe budidaya nggih.
Rano sumubang pangaruno dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketer kene donga lengkung lir wowo sing pine panca Betoke ngayam wana mrak manguhing pagakan bersasat kados dene lumampahing wanci peteng kepapak obor sastra manah kula sinuwun dene kula mangertosi rawuh jeng ngandika lumantar suwanten gumriting rodaning kereta tumuli kula medal saking taman jumujuk wonten ing pendhapi ageng nyatanipun ndara dasih sinuwun Prabu ing Mandaraka kepareng rawuh wonten ing pendhapi negari ing Mandaraka nanging mudyan dados ing kawuningan salebetipun kula nggadhahi raos marem tuwin bombong dene slaminipun paduka lenggah wonten ing pesanggrahan kumesar manah kula langkung-langkung menawi kula mireng rijal ingkang muni ing kidul kilen ujaring para sepuh menika sasmita ingkang boten sae namung kemawon mugi-mugi sedaya menika kala wau boten mujudaken satunggiling perlambang langkung-langkung kundur paduka menika ugi boten mujudaken satunggiling perlambang tumrapipun Setyawati nggih pun Pujawati krana kuwatos raos manah kula sinuwun menawi rawuh paduka wonten ing kedatoning Mandaraka namung tetela badhe pamit kalingkang rayipun Setyawati jagat dewa Bathara jagat pangestumbara Setyawati kula wonten paring adhawuh aja kaduk ati kajroning menampa yen sira garwaku wong ayu percaya syukur nanging ewadene tambuh kelawan apa ingkang ucapake kuwi kabeh ana lambe atining Siadi nggone pun Kakang kundur marang negara Mandaraka iki ora ana ingkang dadi sabab sarta jalarane lan ora ana ingkang keduga nyurung nata ing Mandaraka daya-daya tilik marang kedaturing Mandaraka kejaba mung rasa kangenku. Nadan satemene umure Salya kuwi wis ora bocah meneh, wis ora enom meneh. Upama aku ngaturake rasa kangen mesti wae akeh sing padha geguyu lan padha kelisikan. Dene sak yuswaku kok isih ngucap rasa kangen. Monggo tumrap Prabu Salya ing Mandaraka wong duweni rasa tresna kuwi wong sing durung ditunggalake tegese durung hanjatu krama marang sawijining kenya nanging wis padha nyambung kelawan tresna asih kuwi akeh-akehe tembunge mamet prana
tembunge memalat sih. Yen wis manjing mapan ning Bali Wisma padha-padha nglakoni bebrayan. Kuwi tembunge tresna asih wis suda luwih-luwih. Wong sing bebrayan wis cukup umur kaya pun Kakang lan Siadi kuwi mongko wis keladuk yuswa kuwi anane mung sarwa njaga siji lan sijine sabab wis ora ana tembung garwa sing ana mung kanca urip. Kanca urip. Nggih. Nanging kok rasaning pun Kakang ora kaya sagedagan iki. Tresnaku kok kaya dene nalika aku ketemu karo kowe sepisanan. Rasa kangenku kok nalika kaya aku pisah lawan Siadi sepisanan ingkang kawasa ngrabasa marang telenging ati temah kanyut kalimput kaprawasa rasa kangen. Simun nadyan tembung paduka dipun damel-damel kados mekaten nanging kula mboten badhe pangling, kula mboten badhe saged anampi jaran renguning pasemon benten kaliyan nalika ngasokake santandha sih tresna kaliyan kula. Wis to, aja mbok gagas. Ya bener pasuryaning pun Kakang kuwi beda karo nalika aku ngandhake rasa kangen dek biyen wong ya wis letih pirang-pirang taun sing jeneng wong kuwi saya tuwa pasuryane saya beda mula ora jeneng aneh. Jawati wonten paring adawuh sira Siadi isih kelingan duk nalika Siadi gaweke kelawan pun Kakang wujuding ya kuwi rujak. Siadi nalika semono gawekake pun Kakang wujude rujak didahar bebarengan tekan sepene aku ora iso lali kaya ngopo to rasane nalika semono katon nento enak banget ora ana ngengkuli marang olaning Siadi Setyawati. Mula gandeng pun Kakang ingkang gumono musik ana ing penggaliku tanun li kejaba monggo kepengin dahar wujuding rujak. Aku njaluk mara gage saiki aku gawekno rujak kaya ingkang nalika biyen sira tau gawekake pun Kakang ning aku weling karo kowe. Aku njaluk sing mbok gawe mau saka woh pelem ning pelem tali jiwa. Pelem tali jiwa. Yen ora ana pelem tali jiwa, luwung ora sida gawe rujak. Aku suguhana apa sing ana ing negara Mandalaka nanging yen ana tukuling pelem tali jiwa, tak suwun Siadi kersa ngolah wujuding pelem mau dadi pekarmaning pun Kakang kaya sing tak kandhake marang Sira Yayi. Sira Yayi, Pujawati. Manutya yutama ngambar arum ngambar arum sang kusuma sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika ing batos Sang Dewi Pujawati wis tanggap kelawan pangandikaning Kang Raka Prabu Salya. Parandene mangke siningetaken wonten saklebeting batos sampun ngantos kawanguran dhateng Kang Raka. Sigra jinandhak astaning Kang Raka kinanthi manjing saklebeting kedaton ing cipta arsa ngolahaken menapa ing dados dawuhipun Kang Raka supados datan damel gela penggaling Prabu Salya ing Mandalaka. Risaksana sigra ngladekaken menapa ing dados dawuhipun Sang Rata ing Mandalaka kekalih kira
sigra dahar sesarengan kaya nalika tasih muda tumaruna sakedhap Sang Prabu Salwahan jawil jangguting Sang Dewi Setyawati parandene Sang Dewi Setyawati amung mesem kewala parandene kembang-kembang punang waspa sawise tuwuk nggenya dahar kang seger nggenya anginum nalika semono kekalih sigra manjing pagulingan Sang Dewi Setyawati sareng kaliyan ingkang garwa Prabu Salya ing Mandaraka mestakaning Sang Pujawati tinumpangake ana ing dada astaning Prabu Salya ngusap-usap kelarapanipun Sang Dewi Setyawati nalika semanten raos cubriya ingkang sanget kelawan ingkang raka mila sigra mbebundheti astanipun Sang Prabu Salya tinumpangake wonten ing jajaning Sang Dewi Setyawati krana kaisih-isih palarapan nalika semanten keparenging jawata tilem kepati Sang Dewi Setyawati parandering mangke Sang Prabu Salya amung kendelan kewala datan mubah datan musik parandene datan tilem Sang Prabu Salya sinawang pasuryaning Sang Dewi Setyawati urut saka pasundulan nganti jejempol suku datan wonten ingkang jijir ginrayang parepaning Sang Dewi Pujawati kaya ngasokake sih tresna kalawan ingkang garwa niki Sang Prabu Salya wau Nalendra mbek marwa sing sang mangyat kurda katekaping irika sang pinarwasa piye nggonku ngolah ukara aja nganti kowe ngerti Setyawati apuranen pun Kakang nganti aku ora waloka karo kowe nganti aku ora iso jujur karo bojoku sing tak tresnani kowe ora ngerti yen to sak bejagong iki sak bejagong sing sepisanan garwaku wong ayu Setyawati aku njaluk pamit Setyawati Om Ampuranen pun Kakang paripaksa aku kudu maju ana ing babaratan tresnaku isih cumondhok ana ing atimu Setyawati wong ayu mboten babar pisan mboten gesek kalian menembeng dados panggerbaning manah kula sinuwun
panjenengan majeng wonten ing pabaratan sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran menawi Setyawati kedah gesang piyambak wonten ing alam padang panjenengan mboten badhe kecalan kula suwita wonten ing Madyapada prapteng delahan ampuh perang rame Sang Prabu Salya. Inapit ingkang rayi Raden nalika semanten patih Trasta Kedhu ingkang majeng wonten pabaratan ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara parandring mangke kapuping Rana Madyalaga mulat Sang Prabu Salya sigra ngaglah ana ing tengahing pabaratan manjing wonten ing saknginggiling rata sanateng Mandaraka Prabu Narasoma. Ayo, aja mbok kendhoni nggone padha dandan nanging malah kepara kenceng ngono. Apa mbok anggap Senopati Ngastina wis ludes iki nalindring Mandaraka Prabu Salya? Anak-anakku Pandhawa, sapa sing kira-kira wani mungsuh nalindring Mandaraka? Apa kira-kira kowe padha bisa ngungkuli kadigdaning Aji Tandra Birawa panguwasaning nata ing Mandaraka? Para Pandhawa. Latan. Lah kok dadi bapa ngracut karo aku eneng wigati apa Candra Birawa? Ana dawuhmu apa? Wis mataun-taun ora katon gawemu. Dina iki wis tak perloke. Salya wong tuamu madeg Senopati. Mandheganing para Sata Kurawa. Maju ning pabaratan. Sirnakna kabeh para wadyabala saka negara Ngamarta yen perlu Senopati Ngamarta aja ning keng cicir. Kabeh tak keparengake dadi panganmu. Oh, njaluk pangestu ya, Bapa. Aji Candra Birawa nalika semanten wujud yaksa setunggal menawi pinerjaya saben rah ingkang tetes wonten ing Bantala dadi wujud yaksa saka 1 dadi 5 10 50 100 500 Tegal Kurukasetra kebak Candra Birawa.
Pati Ngastina. Salya wong tuaku Ratu Mandalaka. Nggih, kula nggih weruh nitih kreta. Wah, ngetoke Jaya Kawijayan. Wujude napa? Buta. Sampeyan karo buta? Ora perkara kalah ning aneh. Lho, aneh sebabe? Buta siji tak cekel. Tak suduk nganggo kuku Pancanaka mati. Mati mesti. Terus ngasut urip meneh. Karep kula niku lho, sir kula niku ora serius terus. Kula metu niku dienggo mecah suasana. Wong serius terus niku ya kesel nonton. Rewet. Buta tak suduk nganggo kuku Pancanaka. Ha, terus buta mati. Ha. Terus wah, ora kanthi kanyono-nyono. Saben getih tetes ning bumi dadi buta meneh. Yen tetese akeh mesti dadi buta pirang-pirang. Sawangen Tegal Guru Kasetra kebak buta. Bojone do nang ndi? Buta kabeh. Wah. Kowe ngapa, Gong? Sembrone ora seneng aku. Gojek entuke apa to? Gayane. Engko mesti yo ngisruh kok gayane anggere entuk nggon kok mesti kakangne diajar ora. Petro kudu piye? Kula tak matur sinuwun Darawati. Matur sinuwun Darawati. Petra ana apa? Rempati ngatur diagung Mangasama. Kula nampi panjenenganipun Ndara Werkudara ingkang saking majeng pabaratan mboten kanthi kangana Ndara Werkudara pinanggihan wujune buta. Pendak buta ditusuk nganggo jarum. Buta mesti mati. Mati siji dadi loro, mati loro dadi siji. Mati siji dadi loro, loro disigar dadi loro, dadi siji. Yen loro bingung. Ndara Werkudara bingung lho. Besok Wah, ndeno. Sampe tenan mboten kon iki kengke sing celana niku ukurane 4/5. Sate sing enak dhewe niku ping dongkelan. Margi kula tenan ayu Mandara Kesana niku pamrih kula mboten napa-napa. Ning supaya kabeh menika enggal ingkang tumata sing santrinipun. Margi kula saniki niku tiket pesawat larange macam-macam. Asli niku kula mboten golek. Niku tenan. Awang sing wingi niku kula uyah, niku kula uyah bol banci. Ha iki sangat banteng. Monggo ayu lho. Wah, cilaka wis kebatone wong ame sate. Nggo ember barang lho sak. Ampun menawa jero nang kamar mandi rekoso to. Entuk ora ketang entuk ming ngemping kali teh segelas karo lumayan. Bolot sing Amerika niku bolot. Mboten ngene. Aku wis krasa. Anggere petuk matane le matur kriyip-kriyip ki mesti karo ngantuk. Tur omong mesti karo turu. Mboten. Kula mboten turu. Ning pancen kabeh niku pancen kudu disurasa. Nek mboten turu lajeng menawa mesti kowe. Setan tenan. Micek ya? Alon-alon lho Bagong nek tangi. Kula sanget deg-degi. Nek arep ditempleke kok alon-alon ora. Lha niku nek nempleke ora tau alon-alon. Langsung atempleke ngono, mbok bener mbok ora langsung tak templeke. Ming nganggo anu apa jenenge iki pembedhekan batin. Kene iki mesti. Ngopo sing ngesan? Mboten napa-napa. Edian. Lho sampean kok mriki? Lho, tekan nggon aku ya ambune. Pun ilang kok? Iya. Isih kok. Wah, irungku buntet kok ya.
Nyun ngapura. Bagong iki digugah iki. Tak gugahe. Ngayalake ora ora. Wah. Melek matane. Nyambut gawe. Kantane do tlutur kok merem. Dumeh gendere ra melu tlutur kok njur karo merem. Mikir bayar tukang kowe ha. Melet. Kaya kadal. Enten Prabu Salya ngetokke pusaka. Lho, pusakane apa? Saelingku ki Rama Prabu Salya ki ora duwe pusaka apa-apa. Wonten buta metu siji jedul. Kepethuk Ndara Werkudara. Kali Ndara Werkudara diajar. Candhak awake tusuk kuku Pancanaka bles buta mati. Lah kok dadak waduh laku nek butane mati. Mangke riyen durung rampung critane. Saben gethek setetes-tetes wonten Gantala, Des. Melek, Tru. Sik tak raup sih. Aku abot tenan iki. Nglakoni abot tenan iki. Piye mau saben buta di suduk nganggo Pancanaka piye? Ditusuk. Suduk karo tusuk padha wae. Bles. Wah. Mak bles enggak. Lagi separo ale Ndara Werkudara dinot kesisan. Aben nekat kok. Weh. Kula ya ketok abane saka. Kabeh sisan Ndara. Yo. Butane terus mak pecicil. Mati. Glecak saben getis tetes tiba teng Bantul niku jedul buta. Tegal Kurkasetra kebak buta sakniki Ndara. Lah dalah. Au sengit ta usune gah nek dikongkon matur Ndara Kresna. Lho ngopo? Kene iki le matur tenanan lho. Saben getes tetes dadi buta ngono ming. Lah dalah. Dilanang. Mbok ngendika, ayo engko sikik alon-alon. Butane selauke. Kudu piye? Petro dalem. Kowe bengoko. Aduh. Ini wis ra iso bengok tenan iki. Oh tak sepatani serak sak. Oh ora. Wah, senengane ora. Pripun? Bengoko Werkudara kabeh Wadyabala ngamarta gamane kok nyelehke. Aja ana sing nggawa gaman. Yen gaman diselehke buta kae ora bakal mangan sapa-sapa, ora bakal mula sara sapa-sapa. Ngono kuwi karo Bagong kuwi. Oh nggih. Hei, Den. Ndara Werkudara. Kukune dikethoki. Rene we disenokno we. Pusaka kok nyelehke. Gusti, aku tak takon karo kowe, pusakane Ndara Werkudara ki apa? Kuku Pancanaka. Ane ora dikethoki. Nek isih nyungat ngono. Oh, butane isih bahaya. Buta ki nek weruh nyungat ngono ki terus terus raup. Oh, aku ora ngerti kok, Gong. Aku tenan pusakaku anggere aku pusakaku isih nyungat. Buta ngomah ki gegeri kae. Wes ora karo-karone ganti sandangan. Suka kathuk dawa kang gondrok. Kero-kero nang butang. Lan aku kok ora ya, Tru. Asajae wis ra seneng karo kowe. Nganti tak tawak-tawake tangga teparo. Gapure ora. Diselehke gamane. Mboten sah ditanduki Candrapirawa. Mboten sah ditanduki. Nek nggih ditanduki nek isih ngelih. Kaya wong apa wae. Mboten sah ditanduki. Aja ditanduki men do bingung Candrapirawa. Surak mawurahan sanggaring para wadyabala sigra seleh dedamel.
Nalika semanten bingung liwung sangganing para yaksa Candrabirawa. Mulat datan wonten ingkang ngasta wujuding gegaman. Nalika semanten wanci serap surya Sang Prabu Salya mirih saking Kurusatriya manjing pesanggrahan mulat nata Ndarawati. Kresna sinayang manggelung mintonaken Dewi Ramanira kang kumitiraning asta Nekula Sedewa wonten dawuh kok Prabu wonten dawuh kok Prabu iki wanci ngaso wancine surup surya wondene sesuk-esuk biar pletheking surya tunggang gunung ana ing Brang Wetan Pandhawa kudu ngadoni peperangan lan kowe tak kandhani mbok menawa sesuk-esuk kuwi dadi sarana lan dadi jalaran tumpesing kadangmu para Pandhawa liripun kados pundi kadukan Koko Prabu paring dawuh mekaten Senopati Ngastina ora ana ingkang wani ngimbangi marang kasantosan lan kasektening Senopati Ngastina. Senopati Ngastina sinten kok Prabu? Wakmu Mandaraka. Rama Prabu Salyapati, Rama Prabu Narasoma ingkang madheg Suranendriya jumeneng Senopati. Lah, lajeng keparingipun Kok Prabu nimbali dhateng kula nek ora saka kowe ora ana ingkang menang. Nanging wancinipun menika sampun ndalu pancen tak angkah wanci bengi kowe golek dalan sing sepi sowan awakmu Mandaraka inggih sawise iso ketemu karo awakmu Mandaraka kowe nangisa njaluk mati kula kedah nangis nyuwun pejah wis ngono wae lajeng mangke kados pundi wis to ngono wae mengko awakmu Mandaraka wis tanggap inggih ngestaken dawuh mangkat ya Yayi inggih nyuwun pamit to Prabu sing ati-ati kono mangkat to meger datan mubah najan nalindring Mandara Prabu
wanci saya dalu dilah ingkang kinarya pepadang madyaning pesanggrahan sampun mbaka setunggal kasirep dening lampahing maruta satemah pejah dadya peteng sintru amung kantun setunggal kalih dilah ingkang kasih kencar-kencar milodatan Pramana Sang Prabu Salya nggih Mas pausaken sak kiwa tengenipun sawanipun Sang Nekula Sedewa grayah dumugi sak ngajenging Prabu Salya kagiat kadrekasan nata ing Mandara Prabu Salya wau. Sopo iki? Wancine wis regemeng paningali wong tuwa kaya wis ora cetha nyawang saka kadowan. Lah kok ana pawongan loro nyaketi lenggahing Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya. Kowe sapa? Apa kowe prajurit Mandaraka? Apa kowe prajurit suruwaning Nalindra Ngastina? Ing didhawuhi supaya ngaturake sewiji-wiji marang Prabu Salya. Ayo, aja meneng wae. Aja meneng wae kowe sapa? Wa kula ingkang sowan wa. Lho. Wa piye? Wa Prabu. Kula ingkang putra wa. Putra sapa? Kula ingkang putra pun Nekula Sedewa wa. Nekula Sedewa anake Madrim. Inggih, kasinggihan anakku. Oh. Nekula Sedewa. Anakku, wiwit mau sapurnaning perang sing tak arep-arep aku bisa weruh karo turune Madrim. Inggih. Nekula Sedewa. Kowe bocah lolo. Kowe ditinggal mati wong tuamu. Bapakmu Pandhu dibanjut karo dewa. Ibumu Madrim mati kunduran lairake kowe. Nganti gedene semene aku urung iso sak pejagong karo kowe. Digula wentah karo Kunti nadyan kae ibu kuwalon nanging karo kowe persasat kaya gula wentah anake dhewe. Kunti, aku ngaturke panuwun. Kunti, wis gula wentah karo anakku Nekula Sedewa. Inggih. Oh, eneng apa? Eneng apa? Iya. Nami kepareng kula badhe munjuk atur. Ya, Satata. Aja kanthi sangga rungki matura karo aku. Inggih, ngestaken dawuh paduka wa Prabu. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, tak tampa. Gawe gedhening ati ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wa. Sedewa tak tampa. Pangestuku Tampanana. Inggih kula pun dinggo jimat. Wancine ora wanci ingkang sakmestine. Mbok menawa kowe nilapake para wadyabala ingkang padha tugur jejaga ana ing pesanggrahan.
Nganti kowe iso sak pejagong karo awakmu ing Mandaraka mongko tanpa dingerteni dening peranganing prajurit wigatine sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Angka kalih. Nalika semanten kula nampi dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kakangmu Ndarawati paring dawuh apa? Nek kula Sedewa sesuk kuwi Pandhawa bakal ludes keles tanpa sisa. Merga sing dadi senopati awakmu ing Mandaraka ya kuwi Prabu Salyapati. Mongko ora ana piranganing Pandhawa ingkang keduga ngimbangi marang kekuwataning Prabu Salya. Mula tinimbang kowe sesuk uga dadi banten merga kasektening wakmu ing Mandaraka, kowe sowana wakmu ing Mandaraka. Babar pisan kowe nyuwuna supaya disampurnake uripmu sadurunge kakangmu disampurnake dening wong atuamu dhewe. Ngaten wae. Mula dinten sak mangke kula sowan mesanipun Kanjeng Prabu menika namung badhe nyuwun pejah. Kula badhe nyuwun pejah. Ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam padang. Menawi kadang-kadang kula sepuh ingkang gula wentah kula wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang sedaya sirna awit saking kridanipun Wa Prabu Mandaraka. Mula nadyan kula dipun paringi gesang dening Wa Prabu Mandaraka menika bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran mboten wonten ginanipun menapa-menapa. Kula mboten badhe saged gesang. Kula mboten badhe saged gesang menawi kadang kula Kakang Mas Puntadewa, Kakang Mas Werkudara, Kakang Mas Janaka pejah wonten astanipun Wa Prabu. Mila dinten sak mangke sadèrèngipun paduka Wa Prabu menika mejahi dhateng kadang-kadang kula sowan menika kula pasrah bongkokan. Kula aturi nyernakaken dhateng putra putra kula Sedewa kemawon wae. Oh. Sing kandha kaya ngono kuwi sapa? Nggih. Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sing kandha sesuk aku bakal menang ana ing peperangan sapa? Koko Prabu Kresna. Sing ngendikake nek kakangmu Werkudara Janaka Puntadewa bakal mati sapa? Iya. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi ora bakal kelakon. Kuwi ora bakal kelakon. Nek kula ning sesuk pletheking surya sing bakal mati kuwi wakmu ing Mandaraka. Uripe anake Madrim arep tak tomboki nganggo bandhaku sing larang dhewe ya kuwi nyawane Nalindra ing Mandaraka. Nanging menika menapa badhe kelampahan? Menapa menika badhe kelampahan, Wa? Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kridanipun Wa Prabu Salya. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kasektenipun Wa Prabu Salya. Nek kula wonten maring adawuh Sedewa, kula wonten maring adawuh kaya anake Pandhu. Pandhu kuwi Nalindra, singa singaning ratu ning jagat. Kuwi ming Yayi Prabu Pandhu Dewayana. Aku ora kepengin gajah kok anak-anak tikus. Inggih. Mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Ora pantes ketokno yen to kuwi anake Nalindra Gong Binathara. Saranipun kados pundi? Saranipun kados pundi, Wa? Aturmu ora kaya ngono kuwi. Aturmu kuwi aja njaluk mati. Nek pancen satriya tenan, pengaturmu marang wakmu ora kaya ngono kuwi. Lah lajeng kula kedah kados pundi? Dirokno. Dirokno ucape Salya. Inggih. Wa. Wa. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Benjang menika. Benjang menika. Wa Prabu Salya pejah wonten ing babaratan. Kula mboten saged matur, Wa. Nek kula benjang-enjang menika Wa Prabu Salya kedah pejah wonten ing babaratan. Iya. Kula mboten saged matur. Sedewa. Wong loro bareng matura. Ndang. Inggih. Benjang-enjang menika kula nyuwun
Kanjeng Wamandaraka seda wonten ing peperangan. Benjang-enjang menika Prabu Mandaraka gugur wonten ing pabaratan. Lah, kuwi sing satenane sing tak karepake. Makin. Oh, nggih. Anakku. Wong tuwa nek ngucap ora bakal mencla-mencle kaya banyu tumum panggodhong sithik. Bali. Inggih. Bali yo. Kandha karo Nalindra Ndarawati, Nalindra ingkang wicaksana. Ora ana ingkang bisa ngungkuli kadegdaning Prabu Salya. Kejaba amung kadangmu ya kuwi pambayuning Pandhawa. Konen maju ning pabaratan. Aku percaya Salya bakal tekaning pati saka tanganing Prabu Puntadewa. Inggih. Sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wa, Wis bali. Bali. Negara Sedewa Balya. Balya. Inggih. Kula nyuwun pamit, Wa Prabu. Oh, nggih. Wanci plethek Sang Hyang Surya. Sampuh aluk pitutama Bendalawati sanggaring Purwadya Bala Tegal Kuru Kasetra. Nalika semanten katingal pating jlerit pating brengok wanda ingkang blasah kaya babatan macing. Sarah ladu ganggeng rambut krikil untung madaring Tegal Kuru Kasetra. Nadyan nirining bengawan ganggo malera awit kecipratan gedhe ngewoning menungsa ingkang sami pecah madaring Tegal Kuru Kasetra. Prabu wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing pesanggrahan Yayi Senopati Negaring Astina Paman Prabu Salya ing Mandaraka. Rama Prabu Salya inggih kasinggihan mekaten. Monggo miturut Werda Jitapsara ingkang sampun wonten astanipun ingkang Raka Ndarawati boten wonten mengsaipun kejawi namung paduka Yayi Prabu. Mila dinten sakmangking kedah madeg Senopati paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu menawi kula kedah mengsah Kanjeng Rama Prabu Salya samangke paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi angunus patrem kewala katujau dada kula. Gesang kula wonten ing alam padang mboten kula ginakaken mrawasa dhateng sak pepadanipun langkung-langkung dhateng tiyang sepuh. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kanjeng Rama Prabu Salya. Nuwun sewu Yayi. Menika sampun tumapak Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda kula mboten ngajengaken wonten ingkang kenceng adreng ngawontenaken Bratayuda kadang kula pun Werkudara kelawan Arjuna. Paduka tentu kemutan marambah makaping-kaping kula ngemutaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu bilih Negaring Astina sampun ngantos tinebat sarana peperangan. Nadyan Pandhawa mboten pikantuk negari kula sampun trima. Nuwun sewu Bratayuda menika jangkaning jagat ingkang jangka jagat sanes Puntadewa. Mila menawi wonten perkawis sing kados mekaten menika sampun ngantos nyambat dhateng pun Puntadewa kula aturi nyambat dhateng jagat raya menika. Ingkang mesthekaken
Para Jawata mestinipun paduka Kanjeng Kaka Prabu mboten rawuh wonten ing pesanggrahan nanging kula aturi minggah wonten ing Kayiwangan murtah dhateng para dewa. Menawi Yayi mboten purun majeng wonten ing Mahabharatan Pandhawa mesti kawon kaliyan menang kula sagah nampi waton mriku dados kodrating Wang Wahanasa. Piye Petro? Go jajan mawon go. Lho kok jajan piye? Angel iki. Diwangsuli terus. Dikon maju perangan kok ora gelem. Nuwun sewu sinuwun. Petro ora sah melu-melu. Oh nggih mpun. Arep omong apa wis ora isih dipenggak dalan ngono. Napa nek sampean ngoten niku tegel kalih sedanipun Ndara Werkudara, sedanipun Ndara Janaka. Nek panjenengan boten purun majeng wonten ing pabaratan. Upama Werkudara mati ana ing peperangan, Janaka mati ana ing peperangan, tegese wis mundhuwa ing Makarti. Jalaran Janaka lan Werkudara kuwi ingkang adreng anakake perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kok mesti entuk jawaban ya? Ngepek kok ya? Ora ngepek kok ya. Kok ya iso tes ngono. Niki nek Bratayuda panjenengan mboten majeng tegese Pandhawa kalah. Mboten ngukup negara Ngastina. Aku ora ngukup negara Ngastina ora apa-apa. Bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran. Ora bakal tak gawa sowan ngayunaning Gusti. Kamulyan tumraping Puntadewa wis ndak kiwakake wit saka aku lair ana ing jagat iki, Petro. Piye, Petro? Coba, lo tak ngundang Bagong. Rasa, wis rasa. Malah saya geger ki ngundang Bagong. Bagong ki ora iso gawe pertanyaan kok. Bagong pertanyaan dijawab dhewe kok. Malah ngrekoso kowe iku. Ucap kacarita. Ing nganglang dirgantara. Lenggih. Sukmaning Sang Begawan Bagaspati nalika semanten seda disedani Sang Narasoma. Manjing angganing Sang Puntadewa. Dadi abrit bergadak pasuryaning kalendreng awarta. Kesuwen ya nganggo gunungan wae. Maeka karo aku ya, Tru. Ya. Oh, pirang-pirang ki rombongan. Mbok kowe iki paham lakon lho, Gong. Kingko ki kingko bakal disusupi iki. Engko balik iki nek diceritake iki bakal adegane iki. Ora kok malah nglinting 76 terus. Aku ki durung tau nglakoke rubuhan. Ora entuk. Aku nglakoke Kresna Dutae Rai Kuting Pengeret ra karo-karo. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi, wonten pundi durungipun Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka? Kepareng sak mangke kula ingkang badhe madheg suraning driya mapakaken kridaning Senopati saking negari Ngastina. Anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Puntadewa kinalungan sekar mladi lirunce cetha lamun dideke dadi Sinowati. Yo, aja nganti kedisikan alendring Mandaraka. Sipat jemparing sing gedhe pangapura yen to Kanjeng Jemparing ing Prabu Salya ingkang tumama angganing anak Prabu Ngamarta dadi jalaran sedaning anakku Ngamarta Prabu Darmakusuma.
Wopo. Ngeroyok wujuding Aji Candra Birawa wujud yaksa ingkang mangewu-ewu nalika semanten angepung Sang Puntadewa Parandene Prayitna Sang Darma Kusuma ingkang titisan Sang Begawan Bagaspati pranyata menika ing dados tiyang sepipun Sang Candra Birawa mila sami nglumpruk nalika semanten sigra manjing angganing Sang Puntadewa bali marang asal mula-mulane. Nganti kaya udan laku ning panah ing lumepas saking gandhewaning Prabu Salya. Parandene setunggal kemawon boten wonten ingkang tumanduk angganing Sang Puntadewa. Nalika semanten ing cipta kaya wis ngener janggane parandene kaya menggok lakuning Jemparing. Mila dadan wonten ingkang tumangganing Nalendra ing Amarta. Tanggaping gati Risaksanana Tandrawati. Yayi. Kula aturi ngasta Jemparing tumunten ingkang wa ing Mandaraka kalapasana Jemparing. Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi, lampahing Jemparing saking mengsah pindha Jawah. Lah kok mboten nendha, mboten minglar. Ani nyatane mboten wonten sing tumama wonten kok. Wah, kula ya gumun anggere curut. Ketoke kaya pas teng jangga ning manane kaya reting. Sit. Delok tenan. Pusakane apa ya? Wong Ratu Digdaya kok ya lah nggih, kula wis sareng kranjang. Lah iya. Pripun iki? Petruk jupukna Jemparing. Jemparing sapa? Wis sakarepmu? Oh nggih. Niki pusaka teng kretane Ndara Puntadewa. Mestine ngono. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Yayi, menika kedah. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Menika kedah, menawi mboten ngaten mboten badhe rampung perkawisipun. Kula aturi ngasta Gendhewa, dipun mbad Jemparing menika, Yayi. Petro non piye Petro pun nderek mawon aku ra iso lan ora bakal kober sarta ora bakal mentala sakling ngecul-culke pun mboten usah dinceng nek perlu kalih tingkem netrane niki tumpangke Gendhewa tarik lare ngucul ngoten mawon rasa dipaske nek ora dipaske ora kena sing kandha sapa kok niki ora tau tak matke batin kula mung kene iki. Nyatane ya kena ora. Wong edan. Ya to yen pancen kaya mengkono Petruk aku ora bakal ngulatake Kanjeng Wing Mandaraka. Jemparing bakal ndak lepasake. Nggih, ning atos-atos Ndara. Iya, Panakawan. Oh. Ing batos datan mentala ngirnaken ingkang Wing Mandaraka. Parandening mangke Jemparing tinumangake Gandhewa. Tinarik laring Gandhewa malenggong kaya putung-putung aja Gandhewane. Kainceng mandhap ingkang kinayalesan amung wujuding siti ingkang mapan wonten ing Bantala parandening keparing ing Jawata. Lumepas punang Jemparing ngengingi Bantala menggok lakuning Jemparing ngener dadaning Prabu Salya seda ngalumpruk
Kuwanda madyaning kreta